Kok nggih mimpi buah yang tidak lazim pohon kelapa berbuah jambu ngoten Mbak Nur. Nggih alhamdulillahirabbil alamin. Napa niki artine? Niki ilmu makrifat tuwa sesungguhnya. Buah jambu menika kata isihe. Lah isi niku napa? Nggih niku ilmune pun Allah. Napa kok panjenengan diparingi cukul enten buah pepai kelapa. Lah niku krana ilmune Allah ndak kena diakal ambek pikiran. Tak kena sesungguhnya bisanya apa dipasrahkan nang Allah. Ya Allah kula wiritan kula istiqomah niki kok enten kados ngeten ya Allah. Ngono. Moko mangke panjenengan diparingi semerap. Fisiki sampean mung dadi saksi. Ayat-ayate Allah iku Allah ingkang nulis. Nggih, Allah ingkang maringi pertanyaan, Allah ingkang jawab. Fisik ini mung dadi saksi ngrungokno tok. Lah apa kok mangan apa? Berbuah jambu ada di pohon kelapa. Buah jambu ini kathah isi. Nggih niku wae Mbak Nur. Isi niku napa ilmune Allah mboten tertangkap oleh akal. Tasik diparingi panjenengan kerahasiane Allah. Jambu niku enten cukul di nggene witih klapa. Mangke mugi-mugi mawon Allah maringi keimanan sampean tambah dukur. Mangke senajan mimpi alam umum panjenengan mangke nedha niku. Berarti sampean oleh ilmu walaupun akeh ilmune ya. Ya wis liyane aja pikir liyane. Engko aku kegawa malih akalku blakrak. Ngono lho. Lah niku. Ya napa buah pepaya, buah kelapa niki buah kelapa niku nggih ngoten. Ilmu. Air enten pundi cara akal banyune kelapa niku sinten sing ngesoki? Lek gak Allah, ayo pikir lek kena. Gak kena dipikir, tapi buah kelapa ada dalamnya ada airnya. Nah niku nek wis ngombe banyu klapa niku mau Mbak Nur, nggih niku termasuk nggih asal ilmu. Napa kula kok gampang nyanjangaken itu? Karena kula nggih matur ngalami. Lah niku ilmune Allah menika mboten saged diarteni kalian akal. Termasuk nggih ngeten pun cara umum, cara guyonan mawon nggih niku wau ilmu kake Allah ingkang diparingaken Mbak Nur walaupun melalui mimpi, ngoten Mbak Nur. Nggih. Lah niki umum mawon nggih. Lek cacing niku nggih panjang nggih. Panjang. Cacing kremin ngoten nggih, masuk akal. Mergo cacing niku panjang, kremin niku alit. Lah lek kremin cacingen, ayo sapa sing iso jawab? Monggo. Boten saged panjenengan. Kula nggih dikei paring pertanyaan iki. Nggih kalian Allah niku lek kasmaran pacaran kalian Allah niku. Kasemaran kali Allah gendengi pangeran gak ada batese karena gak ada penyelesaiannya lek gak mati asik lek pacaran nika bebojoan kekarepane keturutan nggih selesai pun tapi lek kali Allah mboten nah niku nggih niku wau ilmune Allah sesungguhnya niki mboten saged diakal kalian pikiran iki. Jadi sampean pasrah nang Allah, sampean wiritan, sampean istiqomah niki, sampean ngadep nang Allah dikei gambaran, masih merem ketok lek tingkat keimanane sing dukur masih melek ketinggal. Moko mboten saged bisa jawab. Nggih kados niku wau jambu cukul diwite klopo. Lah niku wau iki ilmune Allah sedaten, tapi sampai sik dereng sampai saged nedha niku. Mangke lek saged nedha niku wawalam yen nggih napa ingkang kelebihan diparingaken dhateng Allah nggih niku kendhakipun Allah mangke panjenengan fungsi menawi saged nulungi tiyang melalui doa mboten dadi dukun menawi panjenengan diparingi sugih saged nulungi tiyang kalian kesugihanipun panjenengan diparingi ilmu nggih kados ngeten iki saged maringi sampean ilmu walaupun tanpa mondok walaupun tanpa pendidikan inti niki sedanten sampean kudu iman lan yakin sak benere wis gak usah yakin iman mawon dengan perilaku panjenengan sehari-hari
Napas mawon sampean damel selawatan gampang kok sallallahu ala Muhammad ngoten. Nggih, mangke panjenengan saged diparingi ilmu-ilmu sing kados ngoten menika sing boten saged napa ngartekaken jawabaken mongko menika Allah ingkang sanjang golek guru sing ngalami. Lek guru pun panjenengan olehne maca pun mantun ngaji ngalor ngidul mriku nggih olehne maca wong sing nyampekaken ngeten narasumbere mboten ngalami. Akhire wangsul muli teng tengah dalan ditangleti tiyang. Ngaji niku wau bab napa? Mas, Mbak. Waduh, mboten semerap pokoke lucu laku guyu. Ha iku. Akhire mboten kepake Rasulullah. Mboten ngalami sing kados gampang badal kados ngeten iki. Buktipun kula ngalami sedanten menika mboten sulit. Cukup sholawat niku mawon sampean lekatkan di dalam diri. Menika mangke Allah ingkang maringi baik melalui mimpi, baik melalui istiqomah di atas sadada, baik melalui alam ingkang sadar total menika nggih Allah sedanten ingkang jawab. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.